Arep ngarit tok males men to. Iku balanting selengkrah yo anu ini nih. Ini aku jane cik mau males arep ngarit iki. Males arasen. Tak kerja nih lah. Nih. Piye? Ngarit to dong nih. Boyok keluar kabeh lho. Ndang to ngarit to ndro. Pijeti sik. Pijeti. Tenan. Ya, ndang pijeti sik. Tak pijeti tapi kok ngarit yo. Heeh. Heeh, ndang. Aduh, kene. Sikil. Iki sikil pupu kene ya kena. Kang jagong ngono lho. Aduh, kenake. Tenang ae aku sing ngarit ya. Ya. Kowe duduk manis wae, enggak usah kesel-kesel. Terus pokoknya kowe HP-an karo ngopi ra apa-apa. Tenan apa ora? Iya. Ya wis. Heeh. Wis ta. Engko ngarit ngene anu kono ya. Ini Kang Slamet. Loh, Nik. Iya to wong iki? Nik, malah turu lho. Piye to cah iki? Nik. Wong dipijeti kok malah turu to, Nik. Dulu sampai ngiler ngono lho. Nik. Kok malah ngiler piye to iki? Ngomong jare ape ngarit nek bar dipijeti. Nik. Wah, dihapusi ya panggahku sing ngarit.